wong edan. Malah ngaku wae. Nggih, tak golekke batur, Nduk. Nggih. Iki nek wonten Mas Bagong. Oh, wonten bintang tamu nih. Wonten, wah. Nggih, wonten Mas Bagong. Nggih. Perjalanan yang satunya, nggih. Wah, lho dadak kok, Nduk, lagi. Wah, niki Mas Bagong saking pundi? Dalem. Solo 3. Dalem. Mas Bagong saking pundi? Solo 3. Nggih. Dirantos nggih niki. Niki anu mrikine nggih melampah napa numpak ambulan Mas Bagong emang nggih? Kowe iki karo bintang tamu kok sasakmu rumangsamu kuwi. Maksudnya iki pone pengen ndang cepet ki numpaki ambulan kan ora nganggo lampu merah ndang set ngoten lho. Di anu dikawal. Oh nggih, dikawal. Kalih polisi. Lho, dikawal kalih polisi. Wong edian iki ya. Bagongan dilebokne penjara. Pelok Mas, pelok ya. Ojo dipleroki, yo. Lho. Mas Bator, monggo Mas.